Mbak. Mbak dipitakoni riyin. Nggih, kula tanget riyin. Nggih, dipitakoni riyin. Nuwun sewu, Mbak, ngasma sinten? Mbak. Mangkirin, Mbak, mangkirin. Mbak Pak Wojo. Mbak Pak Wojo. Durian, Cuk. Oh ngaten. Lah, Cuk. Mbon yo suwe pinten, Mbak. Umur. Sampun saking dosa. Oh. Wow. Sangang dosa taun. Piye. Tak sehat wal afiat. Lah niki metik lho. Pripun, Mbak? Kowe calon nang gor wayang e pendeta sing untuk ora oleh. Kok dipasangi ora oleh. Tapi aku duwe. Rong yuto. Ora. Oh mboten. Untune rong yuto, Mbah. Untune rong yuto. Akeh men. Untung amat rong yuto. Duite lho kok untune rong yuto kok ora. Tak kira dumut ora oleh. Ae Pak Wojo. Iki ngrame akeh. Oh iya. Amin. Bakale gaul nggowo jantangane bocah enom. Lah nggih, nyekel mic mawon pun lemes lho nek joget kok cakrang men. Nggih. Nggih, kula ketelke pingin jenengan. Ini ki mikke gedhi. Lali pisan. Mikke aku mikke dhewe iki lali. Kok dideloki ta ben apane itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok aroh maturahi? Yo. Ketemu kesenian sak kecamatan Kulon loro. Nggih. Dinapot. Nggih. Pak Bojo iki. Oh, nggih. Assalamualaikum. Kurang iku sampun kula amin nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Mbah nggih. Ngati-ati. Mugi-mugi panjang yuswa, Mbah nggih. Umure jeneng dawa nggih. Oh nggih, panjang. Nggih. Sing panjang umure mawon nggih. Nggih. Liyane ampun panjang. Nggih. Diterin apa mantuk dhewe? Oh, iya. Iso wedhus. Oh, kedong. Kene. Mekeke. Oh dijunjung. Iki ngenteni dulure ora iki kok dijunjung. Iya malah. Ya sepuh Haji Am. Oh, ngenteni sing Semarang yo ora teko ya iki. Apa cece, Mbak? Pantes napa kok jek kate rae lam. Kaya ngono nganti wong ayu. Nganti wong ayu. Ora rong yo ngalor ngidul. Nek dhuwit sugih Ditok biru. Napa? Ala. Iki abang kate karek loro. Iya. Duwit ditokne apa ora? Mbak Sri. Nggih. Bar pamer. Thank you.
Thank you.
Setya Wirama. Setya Wirama. Nggih nyuwun pamuntun niki wau kula tesih dolan ten kidul nika. Nah iya, monggo seneng ngarep. Niku pikantuk bahan niku kan rencanane ajeng didamel napa modele? Delono. Lah kula mun manut Mas Arji niku lan damel napa kok pun manut. Saya nopo daster. Manut kula. Niku saya cindir-cindir kan daster. Saya oke daster nggih. Isine malah. Nggih lho. Nah, itu kan. Lah kan ngatur napa iki? Niki nggih nomor 1000. Menika wong panjenengan sing dadi tetua gane Setya Wirama. Nggih. SI Setya Wirama. Yo sakarepane iki yo ngapunten kesrasu. Ya ngapunten Mas Menter wis ora patek iso ngadeg. Iki Mas Dewi iki pun lancu. Pun lancu. Kantor kenapa niki? Napa lalagan napa? Menika ora ketang sembur ya umur. Ora ketang lagu ya. Jadi ngaturaken ngeten mawon. Dumateng warga Karang Tengah mugi-mugi nggenipun murwa kala. Amin. Wiwit purwa ngantos madya wusana tansah mangke kalajengan. Mugi-mugi masyarakat ayem tentrem sehat waras rezekine lancar. Aduh penyakit. Aduh bilahi. Napa? Penting ini bilahi. Bilahi sing Bu nggih. Nggih, ora kleru lho. Mboten, mboten niki. Son Anyondro, Son Anyondro. Jala kamu mundur-mundur kebilak tenan tuh cebek nih kak. Jenengan ini gak mikir tunggah nih kok. Jangan pun tak buka nih, gak ngantuk. Borong jenengan. Kuto warna kiri. Pesin jadi iya warna-warna. Warna sing aktif, warna sing pasif, warna sing ngantuk. Lah nggih bedhegasan wis lumrah niku. Nyuwun ngapunten menika pun nggih wayahe. Kecamungkur. Sik arep tak urus. Mergo wis wayahe iki nggih. Ayo wayah endi? Sumurping Surya. Oten no iso wayahe iki apa wayahe jam jahe iki kanggo turu sumur ping Surya pun wacine pun jam 5 sonten nggih Bu nggih. Pun niku nggih arep kok sepure sing penting iki yo dawa mure. Sing penting sehat waras mompong putra wayah nggih Bu nggih. Nggih. Teko ngendi Bu? Niku ketoke endi Pak niku ora gatene niku nggih mireng lho. Lah nggih. Dipi pundi Bu? Utawana giri. Gajah mungkur. Gajah mungkur. Gunapane wisata. Kira-kira iki lambene wis digathuk ning karo barung lan. Iki lho, mbokmu leh latihan ben sore iki. Lah dicocokne karo kibote nika oleh Mas Pak Sinten iki kula dereng kenal iki. Nah, Pak Sarni ya kibote niki Mas Menton, panjenengan ngangge dulek muni niki ngangge duduk. Cedak omahe ya diapik-apikne kaya. Bojone ndi bojone? Disae-saene buyak ketane kita diapik-apikne kula malah seneng bojo kula. Dipek-pekne ngoten ta, Bu? Kaya ngono kuwi sing ngajur perang-perang bumi. Wah. Dadi pek-pekne ya to suwun nene. Nana-nana nene ngomong.
sing kondang diwule diwule mbak jeplak di beleng roda amer mbak jeplak ya nang diwule itu mesti roda ngiler-ngiler sidik kaya kerabu kambing ya iya mau jelengan dia kurang gaya wete kok gaya ilengnya kanu diwule campur ireng-ireng terae tertomo yo puniku tertomo yo puniku perawan ayu ramak ayu kang lencer kuning suara kurang bermono soro kurang permono kaki mano takut neng pinter ngungro tekong titi rawanan apa kaya teko sesideman kaya teko terminah ketok ketok enke wala hati-hati kingso upan nyoto amin bui manis nono tamanya becek joko lulus raja tepini risami kolong ibu jemlek ya amin pola kita atau sesi apa ini sesi deman itu apa? Cucuknya tadi ketua. Iya, ketua nih. Pak Ketu. Pak Ketu ya. Pancing indah di sepan gunung kecek mengkerono sangnya Oh.